Nggih, biasanipun ngoten. Nek daerah mriki ini kan angger sumur-sumur pun do mubal, Tetandane pun ajeng teng terang. Biasane ngoten. Biasanya. Ada sebuah kisah sumur tua di Wonogiri, Jawa Tengah yang kali ini membuat Tribun Solo Stories beranjak ke sana. Sebuah sumur tua di Duku Eromoko Wetan, RT 6 RW 3, desa atau kecamatan Eromoko Wonogiri memunculkan kisah mitos yang sudah terjadi bertahun-tahun lamanya. Dalam waktu tertentu, sumur ini tiba-tiba saja meluap, memuntahkan air jernih sebanyak-banyaknya. Warga yang membutuhkan air bersih pun tak perlu menimba air karena air keluar dengan sendirinya. Sesepuh desa mengatakan, konon bila sumur ini meluap menjadi pertanda bahwa musim kemarau telah dekat. Sumur itu seakan memberikan air kepada warga sebagai persiapan menjelang desa kering kerontang. Yang mengherankan, sumur tua ini beda dengan sumur-sumur lainnya di tempat yang sama. Bila sumur lain saat musim hujan airnya keruh, air di sumur ini sangatlah jernih. Dari mana sumber air dari sumur tersebut hingga kini masih menjadi misteri warga sekitar. Tribun Solo Stories mencoba mencari tahu tentang kisah sumur tua Eromoko, si penanda kemarau tiba. Halo Tribuners, saat ini saya sedang berada di sumur yang berada di Kecamatan Eromoko di Wonogiri. Jadi kemarin sumur ini sempat viral di media sosial karena meluber. Jadi tidak perlu timba atau pompa air, airnya sudah meluber. Dan kejadian seperti itu, meluber itu diyakini masyarakat sekitar pertanda musim kemarau akan segera datang. Seperti apa kisahnya? Saksikan terus Tribun Solo Stories. Niki panci sumur niki saben curah hujan tinggi niki mesti meluap. Neng sing menjadi suatu keheranan itu lebih tahun niki sing luar biasa meluapane. Ya biasane nggih luap nggih namung meluap biasa ngoten. Ning nek sing tahun niki ndik sing kejadian ndek wingi niku panci mengherankan nggih. Publik pun kesasare sakniki kan pun kathah ngeten iki dadi dugi pundi-pundi anune beritane. Lah kalau menika Pak Kapolres rawuh mriki, sarangan Pak Kapolsek mriki, terus nyarengi saking Jasa Tirta, lajeng saking di anu napa direksi Bengawan Solo niku mriki sedaya. Bu Sarno mriki sing kagungan. Tapi ini rumahnya kosong nggih. Kosong soalnya pun bapak ibu pun sedo. Kek putrane niku sami merantau sing setunggal wonten daerah Pulo mriku sing kagungan dalem putrane niku. Soalnya kan ngasta wonten daerah Praci mriku anune putrane. Nggih, bentar setiap curah hujan tinggi. Niku nggih. Sing kalau ini kok seminggu nah. Apa nih? Meluap ini. Nggih. Sabtu, pendak Sabtu pun sing paling anu niku mulai Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat pun mereda. Nggih, lajeng nggih setunggal minggu. Satu men tesih anu. Ning nggih mboten gedhe kaya sing paling tinggi Sabtu awal nih pas nembe blutek. Sing paling anu hari Rabu, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat niku. Kalau sing bulan lalu niku nggih sing Rebo, Kamis niku sing Selasa, Rebo, Kamis sing paling niku pun bulan kate do. Iki nggih. Nggih. Warga-warga nggih. Bulan sebentar. Oh, mriku nggih. Bulan niku anggere ya katene pun kebak. Ngantos dugi Jumat nek wingi niku. Lah napa nek Mboten. Tapi nimbo nggih. Nggih. Sing Nimbo nek mriki mboten nggih. Nggih, niki kan ada dua tempat sing anu niki. Sing tunggal niki tane Dilobro niki nggih biasane nggih meluap, ning gandeng mriku niku bodongane niku do bolong, dadi mboten iso metu dhuwur, namung metu nggen bulungan-bulungan celah ngoten niku. Sing mula parah niki. Nggih, sing anu mriki, nek mriki kan bodongane namung enten sebelah lha niku sing enten bolongane cilik, dadi sing gedhe. Ah, terus sing daerah gunung kalian dusun iki niku nggih setiap anu wonten umbule, ning nek mriku niku ngger mungkin udan 2 dina pun terang, soalnya namung mboten kaya nek niki. Lah nek niki niku kan di anu saking Bengawan Solo niku kan ajeng diteliti asal sumbere niku saking pundi. Ngoten. Kalau wingi mriki nggih. Nggih. Mantos niki dewi dipun anu perapatan niku wau kalih perapatan mriki dipun anu kabel diparingi tondo anu niku lho napa nggih deteksi sumber anu niku. 3 dinten ngantos kon. Biasa nek warga mriki. Tiap tahun Nggih. rendeng nih. Nggih, pun mboten kaget, daerah mriki. Pun biasa nek mriki. Ning sing paling anu nggih ndek kala wingi niku minggu kono nggih. Kejadian. Soalnya udane sing genah niku 4 dina dur deres terus. Langsung Nggih. udan niku. Nggih. Nek Langsung rame. Nggih. Nek biasane nek ngenten Jawa dremen nggih meluap, ning mboten kaya ndek wingi niku sing paling anu ndek wingi. Nggih, biasanipun ngoten. Nek daerah mriki niku kan angger sumur-sumur pun do mubal, Berarti nek niku pun napa pun mubal. udan ngoten petandane pun Ajeng terang. Biasane ngoten. Biasane ngoten. Nggih. Tiap tahun ngoten nggih. Nggih. Tiap niku pun ada tanda. Nggih, sok-sok ngantos beberapa bulan saya enten udan gede, biasanya ngoten. Jadi Ini pertanda pun enten panas ngoten istilahnya. Ning nek sing anu sakniki niki gini begitu anu napa meluap terang terus sepriki dereng ten Jawa niku. Nggih sedasa dintenan Dereng jauh. dereng. Oh, berarti nek warga mriki nggih oh lajeng ketiga ngoten berarti. Nggih, biasane Biasane ngoten. Nggih, biasane ngoten. Terus sing di sing Bengawan Solo ndek wingi kan niki niku asale saking pundi, mengaliri niku arah teng pundi ngoten kan dideteksi anu kan ngangge alat sing ndek wingi dianu niku. Soalnya niku kolamben kan niki namung pinten nggih 11 meter dan niku dijerokne melih diparingi kendilan nek jaman dhisik. Lah begitu widul sing terakhir niku dua wonten ngisor niku kaya enten banyune ngoten, gandeng metu gase, tukang sumur niku mboten wani neruske, langsung munggah. Pun Kira-kira. Pun. Nggih sak nggih nek niki dalem niki nggih pun kurang lebih nggih 50-an tahun. 50 tahun. Nggih. Wis. Nggih. Mboten. Mboten karena pun biasa nggih. Nggih biasa. Pun biasa nak. Mung nek niku wau nek pun udan berarti pun lajeng ketiga. Nggih, pun wonten tanda-tanda nek ajeng pun udanipun arang-arang. Ning kirangan niki mungkin nek minggu-minggu niki mungkin kalau menjelang poso niku udane anu mulih kirangan. Soalnya ngene sedasa dinten niki sing kirang mboten. Nggih. Iya, itu langsung. Selamat Sejak seminggu awal mboten hari surut langsung. Mboten nggih. Sejak awal hari Jumat niku sudah anu kecil, luap. Setu, Minggu, Senin, Selasa, Rabu sampai ini terus mengalir Terus, terus nggih. Lerene nggih pas anu niku. Pas pun nggih Sabtu sing terakhir nggih. Tak terus. Nah kan kemarin kan Pak Wakal Polres rawuh mriki. Ngersakne ngono, ngersakne nunjuk. Kalau diamu. Lah niki banyune apik ini lho. Padahal saking piyayi sing Sulawesi. Saged Nggih, Pak. ngendika Pak Wakal. Nggih. Wow. Nggih. Niku ngendika nek toyane enak. Mboten berbau. Mboten penelitian nek mriku. Nek sing do ngersakne mundhut nika duka, kan enten sing mundhut digato kondur kan. Percaya masing-masing. Nggih. Wit winding ngantos wonten maghrib niku sih. Wektu mbludak niku mboten enten pedhot ya. Yang tebih-tebih mriki. Nggih. Selain warga. Nggih, selain warga do. Nah, warga niku pun meletak sungai niku pun do ngbuahe do. Ya. Nggih, soalnya buahnya meluape luar biasa nek niku. Meski fenomena sumur meluap ini dianggap aneh oleh warga dan dikaitkan dengan pertanda akan terjadinya kemarau, tapi fenomena ini ternyata ada penjelasan ilmiahnya. Para ahli menjelaskan bahwa lokasi sumur yang ada di daerah cekungan menjadi penyebab mengapa sumur bisa meluap. Jadi pada dasarnya secara umum di Kabupaten Wonogiri ini ada 4 cekungan air tanah, yaitu Ponorogo, Ponorogo Ngawi, kemudian Karanganyar Boyolali, CAT Eromoko, dan CAT Wonosari. Nah, untuk sumur yang meluap di Eromoko tadi masuk di cekungan air tanah Eromoko. Sumur yang ada di yang meluap kemarin berada di dataran rendah yang melampar dari mulai cekungan tadi melampar dari mulai Eromoko sampai Tirtomoyo, dan ketika berada di dataran rendah maka air itu akan mengumpul dari atas menuju ke dataran rendah. Dan fenomena itu sebenarnya secara ilmiah ya karena air itu akan bergerak dari dataran tinggi ke dataran rendah, maka itu hal yang biasa setiap tahun itu pasti terjadi. Yang ketika musim penghujan maka itu akan pasti sumur-sumur itu akan di beberapa tempat yang tepat ketika dia pengambilannya dia akan meluap dengan sendirinya ketika orang-orang yang biasanya dinamakan sumur artesis tanpa dia melakukan pemompaan, ketika dibor ataupun kemudian digali air itu akan meluap dengan sendirinya gitu. Dan itu kalau fenomena itu sebenarnya tidak hanya di Wonogiri ya, mungkin di beberapa tempat juga akan ada hal-hal seperti itu ketika memang lokasi itu memang berada di daerah bawah yang itu memang daerah tempat pengambilan air yang tepat begitu ya. Karena namanya air tanah itu kan tidak mesti semua tempat itu kemudian sama kondisinya. Bisa saja terjadi di beberapa tempat yang lainnya, yang mungkin di masyarakat juga kadang-kadang kalau ditemui seperti itu, bagi masyarakat yang sudah terbiasa sebenarnya bukan fenomena aneh lagi nih. Nah, seperti itu. Namanya sumur artesis nih, sumur artesis. Tidak perlu timba. Iya, nggih. Kalau dia sumur gali berarti tidak perlu ditimba, tetapi kalau dia bentuknya sumur bor berarti tidak perlu pemompaan. Dia akan otomatis air naik sendiri. Air naik sendirinya. Tapi asal titiknya itu pas. Iya, nggih. Pasti itu setiap tahun akan terjadi. Nggih. Itu terjadi kalau musim hujan saja nggih, Pak? Kalau itu yang di daerah itu yang setiap musim penghujan, tetapi kalau di beberapa tempat di Eromoko yang lebih bawah lagi itu bahkan di musim kemarau pun mereka sumur artesis sudah ada beberapa titik yang mereka ngebur di daerah pertanian untuk pengairan sawah di musim kemarau pun juga akan keluar dengan sendirinya. Jadi di Kabupaten Wonogiri itu ada 4 cekungan air tanah, yaitu yang pertama CAT atau cekungan air tanah Ngawi Ponorogo, kemudian CAT Karanganyar Boyolali, CAT Eromoko, dan CAT Wonosari. Nah, fenomena kemarin itu kita berada di daerah CAT Eromoko. Ya, CAT Eromoko yang memang itu CAT itu berada khusus di Kabupaten Wonogiri. Dia CAT itu akan melampar dari mulai Eromoko sampai di daerah Tirtomoyo. Lah, di sumur yang kemarin itu meluap itu berada di daerah bawah, yang kalau kita melihat potongan C ke C aksen itu kita bisa melihat ke bawah ini C sampai C aksen, potongan potongan penampangnya itu dari mulai atas sampai bawah kita berada di bawah ini. Jadi secara ilmiah ketika pengeboran atau penggalian itu tepat, maka itu air akan keluar dengan sendirinya karena dia berada di daerah bawah. Air itu akan berjalan atau mengalir dari atas ke bawah gitu. Masa berumah kono bumi kono urung ngomong dhewe. Wong bakase medenge tau iki jeburan to, ayo jeburan. Terapi panas nek kene to, Mbak. Ayo terapi nek kene. Berobat. Ngono dadi kadang boyok. Ya boyoke niki, Pak. Ya boyoke terapi boyoke.